Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tanan nuhatu wa'tanal mufassirun nggih. Wa'tana lan gati atau memperhatikan. Yes. Buat nih. Wa'tana lan memperhatikan al-mufassiruna sapa para alim tafsir bi alfazihi kelawan pira-pira lafate Al-Qur'an. Lafate tok pengertiane napa niku ahli tafsir niku. Bahkan sampai At-Tabari niku nggih lafat sing dibahas. Cuma bentene berdasarkan hadis napa mboten. Sing terbaik berdasarkan hadis niku nggih tafsir At-Tabari enten sedasa jilid. Fawajadu maka nemokaken sapa para ahli tafsir minhu saking Al-Qur'an lafdzon ing satu lafat ya dulu ingkang nuduhake apa lafat ala maknan wahidin ing atase makna kang siji. Niku insyaallah kirang waune walafdzon dan ugi nemokaken sapa para ahli tafsir lafdzon ing satu lafat ya dulu ingkang nuduhake apa lafat ala makna ya ini ngatasé dua makna. Walan uga nemokaken sapa para ahli tafsir lafdzon ing lafat ya dulu ingkang nuduhaken sapa ahli ingkang nuduhaken apa lafat ala aktsara ing ngatasé luweh saking dua makna. Sak mantune nemokaken fa ajrawul awwala fa ajraw ngoten sakjane maka memberlakukan sapa para alim tafsir al-awwala ing lafat sing pertama lafdzun yadullu ala maknan niku ala hukmihi ing atase hukume al-awwal wa audahu lan terus njelasaken sapa para ahli tafsir maknal khafi ing maknane lafat kang samar minhu saking Al-Qur'an. Berarti sing nomor kali lafdzun yadullu ala makna yain mantun ngoten nek luweh teka tiga makna lebih wa khadu telus nyelem sapa para alim tafsir ila tarjihil muhtamala ila tarjihi muhtamalati ahadidil maknayaini wal ma'ani nyelem ila maring tarjihi ngunggulaken muhtamalati piro-piro kemungkinan ahadidil maknayaini salah sijine saking lafat dil maknayaini sing gadah dua makna wal ma'ani lan gadah piro-piro makna dan iku ditarjih ini duwe makna A B C D. Nah sing kuat niki ngoten. Wa a'malan terus bahasa Indonesia ini memperkerjakan, Jawane napa memperkerjakan.
gawe ngoten pun. Sapa kulun masing-masing minhum saking mufassirun fikrahu teng pikirane mikirne lafat waqala lan ngendikaaken atau ngendika sapa kulun minhum bima kelawan napa kemawon iqtadha ingkang nuntut hu teng niku ma nazruhu napa hasil pandanganipun. Jadi para alim tafsir itu ya menyampaikan hasil penelitian mereka. Nek sing ngumpulke ra'yi paningali akal sing didamel nggih logika sing didamel. Masya sing ndamel hadis kados Imam Zamakhsyari Mu'tazilah niku. Tafsire nggih berdasarkan kecenderungane tiyang Mu'tazilah. Benten kali sing sunni. Mantun ngoten tokoh lintu malih wa'tana lan gati atau perhatian al usuliyuna sapa ulama ahli usul fikih. Kok usul fikih? Usuliyun niku nggih ingkang ahli usul ngoten mawon. Soale mangke sing dipun maksud ilmu tauhid. Nek bahasa sakniki teolog memperhatikan bima kelawan napa kemawon fihi ingkang tetep ing dalem Al-Qur'an. Mane niku isine minal adillati saking pira-pira dalil al-aqliyati kang bangsa akal, logika. Wasyawahidi lan pira-pira saksi al-asliyati ingkang asli. Syahid niku nggih buktine apa lah syahide. Enten saksine duka-duki syair, duki pandangane ulama lintu wan nazariyati lang sing bersifat teori. Contone mithlu qaulihi ta'ala iku kaya dene contoh dawuh Allah taala lau kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. Lau kana lamun ana andai kata ada fihi ma iku ning langit karo bumi alihatun sapa pira-pira apa pira-pira pangeran illallahu kejaba Gusti Allah la fasadata yakti bakal rusak apa langit karo bumi. Niku logikane sederhana, wong biasa mawon saged ngertos nek ana dua pangeran rusak, ada dua kepala keluarga rusak, ada dua presiden rusak, mboten saged, kudu siji. Brahmana dewa menciptakan, dewa Wisnu dewa yang menghancurkan. Sing sitok pengin ngejur, ojo aku sing gawe. Lah nek disepakati berarti lemah salah satunya. Atau kerjasama, oh berarti lemah kabeh. Mergo gak iso gawe dhewe. Nanti mboten saged diterima logika, kudu setunggal. Ila ghairi dzalika maring sakliyane niku, maksudnya dan lain-lain. Minal ayati saking pira-pira ayat al-katsirati ingkang kathah. Itu salah satu contoh ayat yang menjadi argumentasi atau dalilnya para teolog muslim. Fastambatu terus menggali sopo al-usuliyun minhu saking Al-Qur'an adillatan ing pira-pira dalil. Dalil niku artinya petunjuk. Nek teng bahasa penelitian indikator. Ala wahdaniyatillahi ing atase keesaan Allah. Wa wujudihi lan wujude Allah. Wa baqaihi lan sifat baqae Allah, kekalnya Allah. Wa qidamihi lan sifat qidame Allah. Wa qudratihi lan kekuasaane Gusti Allah. Wa ilmihi lan ilmune Gusti Allah. Wa tanzihihi lan langsung terjemah makna mawon sucine Gusti Allah. Amma saking napa kemawon layaliku ingkang boten pantes apa mabi teng Gusti Allah. Dadi niku wonten dalil kabeh. Nek sifat wujud niku diarani sifat nafsiyah sing boten butuhaken napa-napa. Sejarah mulai manusia lahir sampai saat niki mboten wonten sing meragukan wujude niku mboten wonten. Mesti ngakoni nek dunya niki mboten ana-ana dhewe, mesti ana sing gawe. Niku pun kebiyen ngoten, cuma kadang salah mengidentifikasi. Oh paling matahari iki dadi pengen. Oh iki paling kayu iki ya. Salah identifikasi.
Nah sifat wujud niki mboten membutuhkan wahyu. Nek dawuhe sinten sing nyarai Tijanudarori, Dasuki niku mboten butuh napa-napa wujud niku. Karena sifat sing paling awal dhewe nggih niku wujud niku. Kata sing paling umum sing mboten saged didefinisikan dengan kata lain. Barang nek umum niku mboten saged didefinisikno. Contone sesuatu. Sesuatu niku napa? Mboten saged mergo sing luwih umum timbang sesuatu mboten enten punan. Nggih sesuatu niku pun umum pun wonten. Kalih wujud niki ada niku napa? Niku mboten saged didefinisikno niku umum, paling umum dhewe. Nek definisi kan gelas adalah alat. Nah, alat ini umum. Nek mempelajari rukun-rukun definisi hateng mantek niku kan ngoten. Dadi kudu luwih umum definisi niku. HP adalah alat loh, mesti ngoten. Meja adalah kayu yang dibentuk. Berarti luwih umuman kayu timbang meja, mesti ngoten. Lah wujud mboten saged didefinisikan. Nah sing ngurusi niku wau wasammau hadzal ilma wasammau lan jenengi sapa al usuliyun hadzal ilma teng ilmu jenis menika bi usuliddin kelawan ilmu usuluddin dasar-dasar agama. Wa ta'ammalat terus ngrenungaken taifatun sapa sekelompok tiang minhum saking para ulama ma'aniya khitabihi teng pira-pira maknane khitabe Al-Qur'an. Khitab niku carane Al-Qur'an berdialog dengan manusia. Diarani khitab. Faraat moko ningali sapa ketok ngoten sapa taifah minha saking niku ma'aniya khitabihi ma ing barang maksudnya lafaz yak tadi kang nuntut apa ma'al umum ing makna umum. Jadi mergo ngrenungaken gayane Quran nek ngomong karo wong ulama nemu istilah ada sesuatu yang menuntut untuk umum wa minha lan sebagian saking napa namine ma'aniya khitabi nemu ningali sapa para taifah niku ma ing barang yak tabdikan nuntut apa ma al khusus ing makna khusus ila wairi dzalika dan lain-lain dan semacam itu. Nah, dari situ fastambatu terus nggali sapa taifah niku minhu saking Al-Qur'an nggali ahkamal lughati teng pira-pira hukume bahasa minal haqiqati saking istilah hakikoh lafat sing nunjukaken hakikat wal majazi lan lafat sing gadah makna majaz mboten nggone sing hakikat niku sing asline penggunaan asli kados to lombok iki pedes lah ngoten niku penggunaan asli lah nek omonganmu pedes lah niku pun nyelih niku majaz watakallamu terus bahas sapa taifah niku fit takhsisi tentang pembahasan taksis pengkhususan nopo contone nggih nopo Nabi Adam sing disebut uskun anta wa zaujuka lho disebut tapi jenenge Ibu Hawa mboten nate disebut. Nah niku nopo wal idmari lan pembahasan masalah dhamir wan nafsilan bahas masalah lafaz Quran sing istilahe nas maknane jelas mboten wonten takwile manten ngoten mandhap teng ngandhape tadi dhuwur dhewe niku istilahe nek para ulama niku ning istilahaken nas niku dhuwur dhewe jelas las pun innallaha ala kulli syai'in qadir ngoten niku jelas pun. Nomor kalih wadh-dhahiri lan bahas lafat zahir istilah niki adz-zahir jelas tapi sik wonten kemungkinane ditafsiri malih wal mujmali lan kata-kata mujmal niku maknane umum biasae gandengane mujmal kali muqayyad di ayat teng mriki mujmal di ayat liyane wonten qayyite contone teng ayat
famsahu biruusikum wa aidiakum ilal marafiqi lan niku. Dadi fagsilu wujuhakum wa aidiakum ilal marafiqi, basuhlah mukamu dan kedua tanganmu sampai kedua siku. Tapi teng ayat liyane faqatu aidiyahuma, maka potonglah tangannya. Nah niku mboten dikeki koyit, mboten dikeki napa pembatas. Sing dimaksud tangan iki pun di napa drijine diketok napa pergelangan napa sampe mriki. Teng mriku pun beda-beda ulama mangke nyimpulaken. Lah niku namine mujmal. Wal muhkami lan ayat-ayat sing muhkam. Mboten perlu takwil, tidak multi tafsir. Wal mutasyabihi, terus ayat-ayat mutasyabih. Ayat-ayat mutasyabih niku ayat-ayat sing macam-macam nek definisiaken. Wonten sing yang menafsirkan, ada yang ayat itu seperti muqatta'ah itu alif lam mim niku enten. Enten sing nafsiri mutasyabih niku ayat-ayat tentang sosial, di mana urusannya dipasrahkan ke umat, mboten butuh teks ngoten. Kayak muamalah niku. Wal amri wan nahyi lan tentang perintah dan larangan. Wan naskhi lan tentang nasah mansukh ila ghairi dzalika, maring sakliyane mengkono-mengkono, maksudnya dan lain-lain, min anwa'il aqiyasati, saking pira-pira maceme al aqiyasati, kias, pira-pira kias, analogi enten rukun-rukune niku. Wastishabil halilan, hukum-hukum istishab. Istishab niku netepaken hukum dengan hukum yang lama selama tidak ada perubahan hukum yang baru. Ini namanya istishabil hal. Wal istiqra ilan istiqra, nek bahasa sakniki ini riset, penelitian, atau nek didamel metode namanya induksi, dikumpulno sik kata-kata kitab iki sak Quran iki nek pira, dianalisis satu-satu maknane apa. Lah ngoten. Takwa iki disebutno ping pira nek Quran. Wasam maulan jenengi sapa taifah niku wau hadzal fanna teng bidang menika. Fan menika usulal fikih kelawan aran usul fikih. Pabrike fikih. Wa ahkamat lan muataken taifatun sapa sekelompok ulama sahihan nazri teng benere pandangan, wasadiqal fikri lan jujure pikiran, fima ing dalem napa kemawon fihi ingkang wonten tetep ing dalem Al-Qur'an, maneniku minal halali saking perkara kang halal, wal harami lan haram, wasairil ahkami lan hukum-hukum lintune. Fa assasu moko bangun sapa taifah usulahu teng pira-pira usule ma fihi minal halali wal haram niku, wa furu'ahu lan pira-pira cabange, usule didekno, cabange ditetepno. Wa basatu terus njabaraken sapa para taifah niki, sapa taifah niki al-qaula ing pembahasan fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ma fihi minal halali wal haram, atau fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono usulahu wa furu'ahu sami baston kelawan penjabaran hasanan ingkang sae. Wasamauhu lan jenengi sapa taifatun niki hu teng ilmu menika nggih teng ma fihi minal halali wal haram niku jenengi bi ilmil furu'i kelawan ilmu furu' wa bil fiqhi lan kelawan fikih aidon hali uga diarani ilmul furu'. Berarti fikih niku cabang, sing usul niku nggih usul fikih niku sing usul pokoke niku kabeh balike teng mriku. Nek usule niku bobrok maka cabange nggih bobrok ngoten. Dadi nek dipikir
niku disian usul fikih kudune tinimbang fikih. Keranten fikih niku produke, tahune usul fikih niku pabrike, ngoten jawane. Dadi kudu pabrik sik, mosok tahune dhisik muncul. Tapi faktane niku sing ditulis riyen niku kitab fikih dhisik. Muncul dulu, Al-Fiqhul Akbar karyane Abu Hanifah niku. Imam Abu Hanifah niku muncul riyen. Tapi satu-satunya yang punya karya usul fikih sistematis dan pertama kali ditulis namung setunggal nggih menika Imam Syafi'i sing bukuaken cara berpikir niku. Dadi apa kok ngarani hukum iki disimpulno sebagai haram? Apa iki kok sebagai wajib? Lan niku sing nulis pertama niku Imam Syafi'i Ar-Risalah niku. Pun niku mawon niki ceritane dawa niki, tapi niki dugi mriki sampun ketinggal bahwa seluruh ilmu-ilmu yang kita saksikan saat niki niku hasil dari usahane para ulama sing cinta terhadap Al-Qur'an. Iki wis ana sing garap. Wah, aku tak golek sisi liyane, akhirnya muncul ilmu baru lagi. Aku tak golek sisi liyane, ilmu baru. Sampai mangke ilmu perjimatan niku ngenten niku. Khusus bahas niku kalau Mbak Usulul Hikmah niku kan lahire saking iki wong surat cintae maca iso ndredeg napa malih surat saking Gusti Allah mesti sakti. Dadi nikune sing diteliti, huruf-hurufe diteliti sampai dadi jimat sing ditulis muter ngeten, tulis muter ngeten sembarang niku. Napa sah niku wongken sik mboten usah bahas hukum riyen. Sementing niku usahane tiyang nresnani Al-Qur'an ngoten. Soale rumiyin nate kedadosan niku sinten namine waktu niku fikih Abu Hanifah niku sedang trending sehingga orang-orang sampai lali nih, saking asik bahas fikih Imam Abu Hanifah niku sampai lali sinau Al-Qur'an. Sampai pernah ditinggalkan. Akhirnya sampai dibuatkan hadis pewanjang, hadis palsu. Dibuatkan hadis pewanjang sing bahas keutamaane surat mulai Al-Fatihah sampai An-Nas. Akhirnya menungso niku terus gelem balik nyenengi Al-Qur'an malih. Dadi takoni, "Apa kok sampean gawe hadis ngono?" Tekon diteko guruku. Sapa gurune sampean? Gurune sampean jenenge dituduhaken niku terus. Apa kok gawe hadis iki? Ya soalnya wong sibuk karo fikih Imam Abu Hanifah iku ngarai gak balik nang Qur'an ngoten. Padahal jane nggih fikih Abu Hanifah niku nggih bahas dugi Al-Qur'an. Pun niku mawon mugi-mugi niki nambahi tresna kula kalih panjenengan teng Al-Qur'an. Mugi barokah fid dunya wad dunya wal akhirah. Wa talam mahatta ifatun ma fihi min qasasil qurunis sabiqati. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Waladhdallin. Amin.